Nduk kene. Nggih, nduk kono ae gak apa-apa, ten mriku mawon. Ngarepe panggung mriki, ngarepe Pak Banser. Ten ngajenge Pak Banser, monggo. Bu. Nduk ngarepe Pak Banser, moh awakmu teko kari kok. Jaluk sarung. Ayo kene. Ayo kene iki kok. Pun ten mriku mawon, nggih, nduk kono ae. Ayo salam sik, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Barom Siti Romlah. Yang ngono ditakoni namine sinten? Barom Siti Romlah. Panggilane Barom. Mbah Rom. Nggih. Mbah Rom tindak mriki kalih sinten? Kiambekan Melampah napa numpak sepeda motor? pedang motor. Saged. Saged. Melaku pinten wau? Banter to alon-alon wau? Sedengan. Mboten boncengan kalih sinten-sinten? Mboten. Daleme pundi sampean? Kelapa 10. Asli kelapa 10. Masya Allah, lah sing kelapa songoe nduk endi? Sampeyan nek mau lek ngaji semangat temriki. Nggih lah. Sampai suarane Seneng banter. nggih, seneng. Padahal untune wis katentek. Mboten las, kate-kate entek. Sampeyan mbasaken ayo. Tukono apa? Tukono untu. Untune sapi nggih gak apa-apa. Aku duwe tapi watu kombong. Ya apa dipasang nduk kono? Alhamdulillah ya rabbil alamin ditawani watu gombong. Lapa jare sampean kok suweneng iku seneng apa maksudnya? Nggih seneng ngrungokaken anu pengaosan. Pengaosane sapa? Nggih, sampean nggih di mana-mana sok peneng kula. Sampean weruh iki jenenge sapa? Arwan Jahe. Anwar Nyahet. Anwar Janggut. Mesisan. Gemes kula. Mangkane sampean gak tak oleh munggah, atik arek iki munggah aku mesti diuyel-uyel mesti. Iya kan? Nggih. Lho temen. Mangkane gak tak oleh munggah. Lah sing uyel-uyel aku sik enom ngono gak apa-apa lah, ngono modele. Kaya semaput aku. Encene pun sepuh. Wis sakniki sampean pun nate ndugeni ngaji kalih kula ping pinten? Gowelek. Delok kula teng radio, teng TV. Ya Allah, kowe jan kalah aku karo Mbae Karah. Kalah temen yo kalah. Kapan malih kula mboten yang tiang nyanggap ya. Nanggape mriki nggih kula tekani ngriki ngoten lho. Heeh. Tapi sing langsung ngeten iki wis ping pira? Nggih pertama niki. Sawer. Enak sawer-sawer. Yo kok dhisik sing sawer-sawer sampean tau weruh ndongone TikTok, ndongone YouTube tau weruh kan? Tapi Lah iya iku tak kei sarung cap mangga, tak kei dhuwit. saniki napa? TV. Yo tampil sik. Biasanya lah tak kongkon nyanyi dhisik. Nyanyi napa? Tak karep nyanyi apa sampean? Balonku ada 5. Heeh, gak apa-apa. Ayo nyanyi sik, ayo. Tak karep, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau keluar, hatiku sangat balonku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Tepuk tangan. Mbah Rom. Sawer. Nggih, Mbah Rom. Selamat sampeyan sukses. Alhamdulillah. Sukses. Wong sakmene kae gendeng kabeh gara-gara sampeyan. Sampe dongaken man usaha kula. Usahane napa? Biasa kecil-kecilan. Lah nggih napa? Ayam panggang rakyat. Ayam panggang rakyat. rakyat. Berapa 10? Lapo kok dikei jeneng ayam panggang rakyat? Ya cengke mbake mboten mah gede-gede wong cuwi-cuwi. Bu Camat gak tau tuku nduk kono. Mboten. Ya kok maring ngene tak kokone tuku. Alhamdulillah. Ayam panggang rakyat Mbah Rom. Nggih, Mbah Rom lah. Mbah Rom lah, tak Kelapa 10. tak dongakno laris. Amin. Barokah. Amin. Putrane pinten sampean? Putrane 6.
Cucunya 10. Cucunya 10, cucu 10. Ya Allah. Putranya 6, hebat. Wong model kaya ngene kok ya manaan ternyata. Hebat tenan jenengane. Top. Hebat kaya raya. Amin, Masya Amin, Allah. ya Top. Amin. Lu tenan yo temen niku. Ayo Nggih. saiki ganti sholawat saiki, sholawat. Kok tak kei. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illahi tanhalu bihil uqaduatan fariju bihil kuradu wa tuqadha bil hawaitu wa tunanu birghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adati kulli ma'lumillah. Ya Allah, kula salut kalian Mbah Rom saestu. Amin. Wow, cengengesan begitu maca sholawat nariyah iso khusuk dene. Sawer. Kumat maneh. Mbah, sampean ki wau mau sholawat nariyah pun sae khusuk. Lah kok iso kumat? Sawer. Kumat maneh. Ya ngoten niku manusia. Saiki tak paringi sarung sik. Ndi sarunge? Sik mantun ngeten sawer. Nah, iki sarunge cap mangga. Ayo sampean gawe kata-kata sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Apa ngono? Sarunge ya apa? Meneng to? Sarunge ya apa? Liyane meneng. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga. Ya apa? Liyane lo meneng. Sarung dipakai, sarung mangga. Hadiah untuk bareng lah. Gak iso terus wis ngono ae. Wes, sampeyan yen nerusno, liyane meneng aku sing ngaiti. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Sarungnya dipakai, mangganya diapakno? Mangganya dilupas. Mbah Rom. Nggih pun kula njaluk tulung saniki Bu Camat sampeyan dongakno. Ayo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Mugi-mugi Bu Camat. Mugi-mugi Bu Camat dados Napa? sehat awake ya. Terus Amal ibadahe sampeyan paringi tambah rezekine. Nek gak ada penyakit diangkat kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak ingkang dados ingkang anak saleh-salehah. Keluargae dados sakinah mawaddah warahmah. amin. Ndongakno wong aku dhewe. Masya Allah, Bu Camat. Mosok didongakno sik ta. Sing awet Bu Camat wae. Sawer. Lah iya sampean ku tak gelekno dalan. Lah saiki ana wong didongakno mosok gak ngekeki apa-apa rek. Nggih. Mangkane ayo Bu Wah, Camat. Bu Camat maju. Wes aku trimo dadi maklar ae. Ngene Bu Camat. Wes didongakno kok. Salatullah. Ditambahi sholawat badar. Ala Taha Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sawer saking Bu Camat. Mugi-mugi Bu Camat seger waras. Amin. Alhamdulillah. Ganti saiki Pak Lurah dongakno. Ayo.
Oke, nang siap-siap jenengan Pak Lurah. Ayo Pak Lurah didongakno. Ayo, iki wargane jenengan kok. Ayo Pak Lurah dongakno. Bapak kepala desa lek mboten beto utang sehat. Sik. Lek Pak Kades mboten beto kersane utang Bu Camat. Ayo. Utang Bu Camat. Ayo dongakno Pak Kades dongakno. Bapak Camat, Bapak Lurah, kula mbaremlah dekat tangga sampean. Sampean kula dongaaken seger waras. Amin. Rezekine lancar. Amin. Amal ibadahe muga-muga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Stok aja terusno padang kubure jembar dalane. Ayo lanjut. Kuatir Pak Lurah aku engko nang tekan. Ayo lanjut. Mugi-mugi keluargae Pak Lurah ndadosaken sakinah mawaddah warahmah. Amin. Anak-anake ndadosaken anak ingkang saleh salehah. Amin. Lan diparingi Gusti Allah sehat wal afiat. Nek enggak ada penyakit diangkat kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sampeyan kok kaya dukun ngono modele. Pencene dukun. Dukun jahit. Sawer. Salatullah alaihi Bu. Niki perjalanane mendatar. Salatullah salamullah ala alhamdulillah. Pak Lurah sabar. Rasulillah salatullah 200 salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah. Mugi-mugi sing maringi kula saweran diparingi sehat awake. Amin. Jambat. Ya Allah. Amin. Pak Lurah kula suwun sabar enggak ada ingon-ingon ngaten menika Pak Lurah. Paringi sabar ya Allah ya Karim. Mbah Rom, Pak Kapolsek dongakno. Lah rumangsane aman ngono. Padha ae kok. Bapak Kapolsek hati-hati nggih siap-siap. Terakhir aja lali dongakno munggah pangkate. Ayo. Nggih. Ayo. Bapak Polsek. Pak Kapolsek. Bapak Kapolsek konten boten saged ya wong cuwili nggih ngerti boten saged ngarani ya. Heeh. Kula dongaaken sampeyan awake seger waras. Amin. Sehat. Amin. Rezekine lancar barokah. Amin. Ndadosaken keluarga sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak ingkang ndadosaken anak ingkang saleh salehah. Lan diparingi munggah pangkat malih tenge kaya bareng kuwata lebih daripada Masyaallah. Ayo Dan. Aga salatullah salamullah Bareng. ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Durung nyampe ere. Gak ngono, Mbah Rom. Gak ngono. Iki lek nontok diwadahi amplop, koyoke kate dikekno aku asline. Berhubung saiki Pak Lurah tak tarik pajak, akhirnya dadi rezekine sampean. Alhamdulillah. Berarti Muga-muga bisa dadi umroh. ya Allah Pak Lurah, apa Kapolsek jenengan didongakno umroh. No, paron ya karo aku paroan. Kak kata buka gak, iki rahasiane Pak Kapolsek. Wis enak rek, bondo tipis ngene munggah pangkat rek. Alhamdulillah, ya saya minta ditunggaken tiyang kuat niku selawatan nggih. Alhamdulillah, matur nuwun, alhamdulillah. Wes, Empun. pon. Pun, Nang salam. Matur nuwun sanget ya. Nang salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, duitku aman. Yes. Duitku aman. Lali aku apa durung nyawer. Kasihan deh. Lek wis mari salam wis ditutup. Ya dibuka malih kena lah. Dibuka malih kena. Ya jan wargane Pak Lurah iki Masya Allah tenan. Mbah Rom.
Abah kula dongaaken panjang umur, mbenjing kali rezeki maneh tek kula ningali malih tak dicawer tambah kuwet dhuwit. Amin, alhamdulillah ya rabbal alamin. Matur suwun sanget. Masih sing gadah damel ya. Kula baraken sehat. Mungkin kula sampeyan iki jajan sing akeh anakku akeh butuh akeh. Iki nasiratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing duwe gawe kok Bu. Bu sinten? Bu Mutmainah. Nggih, tapi apa dikai jajan kayak ngombe mbek roti mang. Sing abang iku lho Bu Mutmainah. Wis muga-muga lancar kabeh. Nggih, matur nuwun. Heeh wis. Wis setengah 5 rek. Hampir jam 5 rek. Kula nyuwun pangapunten wis waktune entek gara-gara Mbah Rom. Nyuwun pangapunten sanget. Matur suwun Mbah Rom, matur suwun. Masya Allah matur suwun sedaya jamaah. Kula nyuwun pangapunten muga-muga maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kok dereng saged tertib nggih. Sederek-sederek ingkang sadeyan kula nyuwun tulung kanthi sanget sadeyane ten sak njabane lokasi ngaji. Langkung-langkung sing ten lebete masjid haram sadeyan ten lebete masjid. Mboten pareng ten masjid sadeyan niku hukume haram. Mboten pareng. Sahabat Banser tolong bakul sing dodolan ning masjid iku diobraki. Haram mboten angsal. Ingkang wonten lokasi ngaji niki kula nyuwun tulung kanthi sanget panjenengan sadeyane ten sak njabane lokasi ngaji. Jamaahnya bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sing kepingin tumbas ngalai medal. Setuju mboten? Kula baleni sepisan melih. Sederek-sederek kula ingkang sadeyan, saestu kula mboten ngurangi rasa hormat kula dhateng panjenengan pados ma'isyah, pados rejeki. Niki sae sanget jenengan pados ma'isyah. Tapi nggih kersane ngajine saged tertib, monggo sareng-sareng sami mangertose. Panjenengan nek sadeyan ten sak njabane lokasi ngaji, jamaahe sing kepingin tumbas ngalai medal. Kersane bakule mboten miyak-miyaki jamaah. Mangke nek mboten ngoten, kula mboten ngaji. Monggo jenengan jajan mawon. Tolong ditertibkan nggih. Nyuwun tulung sanget. Sahabat-sahabat Banser, saya minta tolong sederek-sederek penjual asongan ditertibkan. Nyuwun tulung kula.
Mangke menawi tasik wonten sing seliweran nggih kula mendel melih. Nyuwun pangapunten sanget mboten ngurangi rasa hormat kula kalih sederek-sederek kula sedaya. Kersane ngajine saged tertib. Kula wangsuli nek nakale wong bodho niku gak pati bahaya. Sing bahaya niku nakale wong pinter. Mulane nek ndongakno anak aja didongakno muga-muga pinter mawon. Ya kudu pinter tur soleh nek lanang, solihah nek wedok. Niki penting Bapak Ibu. Masalah anak niki penting. Al-walad samratul fuad. Anak itu adalah buah hati. Wong gak duwe anak niku susah nelongso. Terutama nek sepuh wong saenak-enake di rumah dulur sik gak kaya di rumah anak. Nggih napa nggih? Mangkane gak duwe anak niku susah. Walaupun sugih nang gak duwe anak, nelongso pengen duwe anak. Saking kepingine kadang-kadang sampai alate diperiksa-periksakno. Iki kurang jebobok, tak kurang lincip kaya apa. Saking pengene duwe anak. Tapi duwe anak kok nakal, luwih susah maneh. Ngungkuli susahe gak duwe anak. Lah lapo duwe anak nakal kok luwih susah timbang gak duwe anak? Soale ngeten, ngeramut anak nakal iku sik gampangan ngeramut wedhus nakal. Leres napa mboten? Enak ngrumat wedhus nakal timbang ngrumat anak nakal. Sampeyan umpama duwe wedhus nakal, sampeyan males ngrumat, solusine gampang. Didol dadi duwe, dikekno wong akeh sing gelem ngrumat. Bagi hasil engko andum bathi. Engko lek wayah besaran niku ya kenek digawe kurban. Wedhus iki masih nakal ya kenek digawe akikah, digorok, dimasak apa wae enak. Disate, kare, gule, rawon, krengsengan. Enak iku lek wedhus nakal. Tapi coba anak nakal didol gak payu, dikekno wong ya gak ana sing gelem. Ayo dituturi mbantah, diajar mewek, dikon minggat ya gak budal, digewak balik mulih, dijarno urip isini-sini wong tuwa, kate dipateni kok ya dosa. Kate dipendem areke isek melorok, kate dilebokno menjero maneh dalane wis kadung gak sedeng. Susah duwe anak nakal. Enakan wedhus nakal. Kula misale duwe wedhus nawakal. Wedhus kula lanang, gagah, gedhe dukur, brewok. Wedhus kula niki lho, kawedhi dukur, brewok, tapi nakal. Metu kok kandang mboten pamit kula, anjene wedhus nakal. Melebu kandange tanggoku tanpa permisi. Akhire wedhuse tangga kula niku sing wedok meteng 5. Kira-kira tangga kula murang-muring ta seneng? Kesenengen gak kira murang-muring. Oh iki wedhuse kiai gak duwe tata krama. Ndak,
malah kesenengan methuki kula. Bah, matur suwun, Bah. Menapa wedhuse sampeyan iki mari mlebu nang kandhangku, Bah. Saiki wedhusku sing wedok meteng 5. Dongakno lancar, Bah. Engko nek manak kabeh sampean tak opahi siji. Sampeyan ki mbarokahi temen gak wonge tok sak wedhus-wedhuse mbarokahi. Ayo saiki genten. Sampeyan duwe anak lanang, gedhe dukur, gagah, berok. Tapi nakal anake sampeyan. Metu ka omah gak pamit wong tuwa, mlebu omahe tangga tanpa permisi, akhire anake tangga sing wedok meteng. Ayo, mosok tanggamu kesenengan terus methuki sampeyan, Mbak, terima kasih atas pejantannya. Anake sampean gawekno putu aku, Mbak, matur suwun. Ngono ta? Mulane enak ngrumat wedhus nakal timbang ngrumat anak. Ngene lho Bu, masalah anak ki Masya Allah, anak itu investasi masa depan bagi orang tua. Bukan hanya masa depan di dunia, termasuk masa depan di akhirat. Akeh wong tua mulya ning donya, swarga ning akhirat ya mergo anak. Akeh wong tua sara ning donya, neraka ning akhirat ya mergo anak. Lah anak saiki iku gak padha karo anak biyen. Anak biyen iku lek nang wong tua nurut-nurut, gak atik bantah. Zaman biyen sampeyan sik dadi anak, iku lek ambek wong tua manut-manut, gak kakean bantah. Nggih napa nggih? Lah anak saiki lek karo wong tua yo do wani. Ancene kula sampean niki wis mlebu nduk nggone wolak-wali ing astagfirullah bakule. Mas bakul, kula nyuwun tulung Mas, saestu nyuwun tulung. Jenengan sadeyane ten sak njabane lokasi. Ibu bapak jamaah sing ngersakaken tumbas jenengan sing ngalahi medal. Kersane bakule mboten riwariwi ten lebet. Ngoten lho maksud kula. Jamaahe mawon sing ngalahi medal nek pengen tumbas. Pun kula terusno. Kula sampean niki wis mlebu nduk nggone wolak-wali ing zaman. Zaman saiki aturan tatanan ki kuwalik-walik. Sing apik dielek-elek, sing elek dianggep apik. Sing bener disalah-salahno, sing salah malah dianggep bener. Sing mestine tuntunan dianggep tontonan, sing jane cuma tontonan malah didadekno tuntunan. Mestine aturan sing tepak iku anak manut wong tua, tapi zaman saiki kuwalik, malah wong tua manut anak. Koyok kebo nyusu gudel. Pikiran ya apa carane kebo kok nyusu gudel, wong gudel iku gorong metu pentile. Ancene zaman saiki kuwalik-walik. Mestine sing digekno lungguh adem iku sing ceramah. Jamaahe kepanasan titik-titik gak apa-apa. Tapi zaman saiki jamaahe sing adem, penceramahe sing digawe nggon panas. Aku yo gak kaget ancene wis zaman iki kuwalik-walik. Zaman kepingin aku gosong ngono ta. Juara kok ndan asli jarak. Lek Pak Kapolsek kepanasan wonge putih, yo tetep ae putih. Lah nek aku yo gosong kena panas nduk kono. Ngono lho. Manis sapa yo gosong kok.
Aku yo gak kaget ancene iki zamane kuwalik-walik. Tontoken iki adem, iko adem, sebelah kono yo adem, sebelah kono yo adem, sebelah kene. Matur suwun panitia. Panitia menang seragame tok. Gak cerdas blas. Kowe iso malah aku sing disentrongno srengenge ngono. Makane aku geser mrene gak perkara apa-apa. Ngelek iyup-iyupan. Enggak aku tok wong Kapolsek yo ngono. Tak terusno panas yo wis. Mestine aturan sing bener iku anak manut wong tuwa. Tapi saiki prakteke malah wong tuwa manut. Biyen wong tuwa kendel ngongkon anak, saiki malah anak sing kendel ngongkon wong tuwa. Anak saiki lek nang wong tuane gayane kaya bos. Seneng ngongkon moh dikongkon, seneng merintah moh diperintah. Lek duwe karep gak kena disemayani, nek njaluk-njaluk iku gak kena ditunda. Nggih napa mboten? Wong tuwa saiki nasibe kaya pembantu. Dadi kongkon-kongkonane anak. Dikon masak, dikon umbah-umbah, dikon lempit-lempit, dikon ngomong. Lha iku contone. Biyen anake apa jare wong tuwa? Sandangan ning manut pilihane wong tuwa. Kayak rata-rata wong tuwa biyen iki lek nukokno sandangan anak mesti kegeden. Cek awet. Eling tak gak? Ditukokno kelambi ngono ya wis gombior-gombior ngono. Cek awet. Sekolah ndok SD lho 6 tahun, ditukokno sepatu ya sepisan tok. Ngene ambek dipowesen kok. Nak diwet-wet sampai kelas 6. Dadi sikile ndek nang sepatune dawa kaya Donald bebek ngono itu. Kaos kakike molor dicancang karet. Eleng gak nulis atik keliru ngono gak duwe penghapus. Itu karet lumayan. Itu sampai kertasnya suwek. Yo, iso critani soalnya yo ngalami. Arek saiki sandangan yo milih-milih dhewe. Urus elek titik nulis gak gelem gawe arek saiki. Nggih napa mboten? Lho, sekolah arek biyen wis manut pilihane wong tuwa, di sekolahno nandi. Manut wong tuane biyen sampai rabi lho apa jare wong tuwa. Rata-rata karo bakal bojone lho gak kenal. Sing saiki wis sepuh-sepuh lho. Biyen rabi karo bakal bojone lho gak weruh. Moro-moro dadi manten, lungguh nang kuwade, singkur-singkuran. Manten lanang madhep rene, sing wedok menceng rene. Gak wawuh barang ngono, tapi nyatane yo apik dadine. Buktine ben taun yo procot-procot. Ngono yo manut iki anak biyen. Ayo saiki sampean duwe anak wedok, sampean pilihno bojo, sampean sing gelekno, lek sampe gelem. Gak kira gelem. Nak kon tak olehno iku nak yo areke apik nak. Sapa Bu? Solikin. Alamah Bu, aku gak seneng ambek Solikin kok. Pokoke kudu manut. Ibu iki lho oleh bapakmu, biyen yo manut mbahmu. Nyatane uripe yo enak kok. Gak ono wong tua pengen nyusahno anak gak ono. Manut yo nak yo. Emah Bu, aku gak seneng Solikin. Emah kudu manut. Emah lek sampean maksa yo Solikin kon rabi sampean. Niku arek saiki. Anak biyen iki lho diomongi ngene, "Nak, aja longgo bantal, Nak, garai." Lho, sampai saiki sik mancep lho. Iku rata sak Indonesia iki. Arek biyen gak wani longgo bantal. Padahal niku pendidikan tata krama, pendidikan akhlak. Bantal niku digawe sirah, lah kok dilunggui bokong, gak ilo. Ngono kok anak biyen yo gak wani-wani temen lho nggo bantal.
Ayo arek saiki omong ngono-ngono. Nak, jok lungguh bantal nak, garai udunen. Jare sapa, Bu? Wong penjahit-penjahit kaya lungguh bantal kabeh. Ya gak udunen. Sopir-sopir lho, Bu, lungguhe bantal. Ya gak udunen. Arek biyen diomongi, arek wedok ya, nek diomongi, "Nah, aja nganjir nduk ngarepe lawang. Engko lek ana Joko kate nglamar awakmu ndak balik. Wedi ngadeg nang ngarepe lawang. Asline yo gak perkara Joko kate nglamar balik, ketubruk petik. Coba arek saiki ngono, nduk kon iku perawan aja ngadeg lho pinggire lawang. Engko lek nek Joko kate nglamar awakmu balik, yo ketepakan lho Bu, nek areke balik tak uber aku weruh. Lah nek aku nduk jero malah gak weruh aku Bu. Arek wedok biyen iki diomongi wong tuane. Nak, kon iku perawan. Iki wayah sandi Allah magrib-magrib, ojo metu. Engko ndak timplok Bathara Kala. Gak wani metu magrib-magrib, wedi dicaplok Bathara Kala. Lah Bathara Kala iku minal jinnati wan nas. Ana Bathara Kala teko jin, ana Bathara Kala teko menungsa. Dadi ana Bathara Kala tradisional, ana Bathara Kala modern, ana Bathara Kala sing doyan lontong, ana Bathara Kala bangsane grandong. Hoi. Hoi. Ngono iku arek wedok biyen diomongi. Ya gak wani wayah sandi Allah magrib-magrib metu teko omah. Wedi dicaplok. Ayo arek wedok saiki omong ngono-ngono. Nak kon iku arek wedok aja metu magrib-magrib, engko dicaplok Bathara Kala lho ya. Ketepakan Bu, aku wis suwi kepengin dicaplok, gak dicaplok-caplok. Malah Bathara Kalae sing wedi. Mbuh gak dikatekno. Terusno tak gai. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, anak wong iki sing teko lak wong kabeh sih. Ya wes berarti bener bahasanku. Anak wong iku gak padha karo anak kewan. Sapa ngomong wis suwe. Maksudku gak padha iku ngene lho. Mbah aku gak direken kok. Saman jawab. Anak sapi arane apa? Pedet. Anak wedhus arane anak kebo arane anak coro arane coro cilik. Yang gak roh. Wes. Mbah. Iki yang ngono teko kari umek kae. Kowe nang ndoprok kono lho. Gayae atek lemekan kardus barang. Mbah. Tiwasan longgo sampean kari 10 menit. Pon sampean nyawang aku. Baleni sing banter. Anak sapi arane, anak kebo arane, anak wedhus arane, anak wong arane. Lho lah gak roh bayi. Astagfirullah, gak roh anake dhewe. Ngene lho rek maksudku. Anak wedhus arane pedhet. Wah. Iki lho gara-gara maksudku ngene lho sayang. Anak sapi arane pedhet. Lho, pedhet iki sing penting dipakani akeh, dipakani wareg. Mesti lemu, mesti gede. Lah kok dewasane si pedhet ini dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Anak kebo arane gudel, angger dipakani akeh wareg mesti lemu gede, dewasanya pasti bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan.
Anak wedhus arane cempe, pokoknya dipakani akeh wareg mesti lemu gede, dewasanya dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedusan. Anak manusia arane bayi, lek trimo dipakani akeh wareg ancene iso lemu iso gede, tapi dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Understand? Nah, wis gak ngerti pokoknya yes ini aku wis seneng. Sehingga Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah, kula sampeyan kudu ekstra memperhatikan pendidikane anak-anak. Ngene lho Bu. Ya Allah, ya Allah. Aku loh tak rewangi ngadeg mergo ndok kono panas iki yo aku supaya sampean niku gatekno nang aku ngene lho, barang donya nikmat donya, tolong didengarkan para pendongsong-pendongsong ngisor gedang, kamu itu udah datang telat gegeri donya. Hati-hati nek begagah aja ombo-ombo. Kuwatir ana orang-orang modal. Mboten Pak Lurah pun mriki mawon wis kadung. Kursinya untuk jenengan, kursi kepala desa. Aku nggak tertarik dengan kursi-kursi seperti itu. Karena kursi-kursi yang model kayak gitu rawan. Penuh dengan ranjau. Hati-hati. Iki wis akeh kepala desa sing nganggo rompi oren. Pun. Nikmat donya niki lak akeh ta. Omah apik ya nikmat donya. Duwe akeh ya nikmat donya, sandangan apik ya nikmat donya, panganan enak ya nikmat, kendaraan iku ya nikmat, duwe tanah ombo iku ya nikmat, bojo anak iku ya termasuk nikmat, pangkat jabatan kedudukan iku ya nikmat. Kabeh nikmat donya itu hanya bisa dirasakan pada saat-saat tertentu saja. Di saat yang lain sudah tidak bisa dirasakan. Kabeh nikmat donya itu hanya bisa dinikmati pada waktu-waktu tertentu saja. Di waktu yang lain sudah tidak bisa dinikmati. Kecuali anak solih solihah. Anak solih solihah itu bisa dirasakan nikmatnya setiap saat, setiap waktu, kapanpun, dimanapun, dalam situasi bagaimanapun. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki lek gak dijelasno ya gak paham. Soalnya wong kene iku aku wis ngerti ket biyen, terkenal ayu-ayu ngono. Tapi oon Ndak sayang, aku kalau ngomong oon itu bahasa cinta. Yo kalau nggak deket nggak berani aku ngomong kayak gitu. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Kepingin deket terus sama kamu. Makanya gini, dengerin dong sayang, dengerin. Sampeyan duwe omah apik, seneng iku nikmat donya. Tapi saapi-apike omah itu hanya bisa dirasakan nikmatnya pada saat sampeyan nduk omah. Iso ngrasakno nikmate omah apik. Sampeyan metu kaya ngene iki. Wis gak iso ngrasakno nikmate omah apik. Apane sing sampean rasakno nikmate wong sampean gak nduk omah? Nggih napa mboten? Omahmu sing apik iku lho. Saiki sampean ndok kene, sampean wis gak iso ngrasakno nikmate.
Iso sampean rasakno nikmate hanya pada waktu sampean ndok omah. Sampean duwe kendaraan mewah regane larang, iku ya nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate lek pas sampean tumpaki, lek pas dinaiki, lek pas dikendarai. Lah nek diparkir, gak ditumpaki, gak dikendarai, ya gak kena dirasakno nikmate. Nggih napa nggih? Ibu-ibu, sampean duwe kelambi apik regane larang, iku ya nikmat donya, seneng. Mulane lek klambine anyar, gek regane larang ngono kuwi biasane dipamer-pamerno. Sriwat lek mlaku karo pamer kelambi. Enten apa mboten ngoten niku? Enten, iki wonge teko aku ngerti. Pokoke wonge rada lemu. Saapi-apike kelambi sampean iku cuma iso sampean rasakno nikmate lek sampean gawe, lek pas dienggo. Sampean coplok, sampean centelno, sampean gletakno, ya wis gak kenek dirasakno nikmate. Nggih napa nggih? Sampean duwe panganan enak, iku ya nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate lek sampean sehat. Coba ilate sampean sariawan, apa maneh ilatmu melentung sak klopo. Panganan enak wis gak iso sampean rasakno nikmate. Bapak-bapak, sampean duwe bojo wayu, kemrusu, cantik, menarik, keboy semlohai aduhai imut yahud bahenol menol sema kembelena kemontok kementek-mentek molek kinyis mingis mentong-mentong moblong denok debleng. Lah timbangannya aku gak digatekno umek kae. Bapak, bojo sampean wayu iku ya nikmat donya, Pak. Kabeh wong lanang ya karepe pengen duwe bojo ayu, cuma ana sing keturutan ana sing gak. Sampean duwe bojo wayu montok iku nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate lek sampean sehat. Sampean gering ya lenger-lenger sampean. Apa maneh sampean anyang-anyangen? Ya nyungir-nyungir tok. Gregeten awon. Tapi lek anak solih solihah iso sampean rasakno nikmate setiap saat, setiap waktu, kapanpun, dimanapun, dalam keadaan bagaimanapun, anak solih solihah bisa dirasakan kenikmatannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak solih solihah itu bisa dirasakan nikmatnya di saat sampean kaya, di saat sampean miskin. Anak solih solihah bisa dirasakan nikmatnya di saat sampean sehat, di saat sampean sakit. Anak solih solihah bisa dirasakan nikmatnya saat sampean di dunia, bahkan saat sampean di alam kubur, sampai sampean di akhirat masih bisa merasakan nikmatnya anak solih solihah. Sing teko kari sampean lungguh tapi ojo ngomong. Tolong sing teko kari sampean lungguh tapi ojo rame. Nyuwun tulung cek gak ganggu jamaah sing wis tekoe mau niate ngaji. Nggih apa kon niku tekoe kari manggon ngarep. Rame sisan. Gak I love you aku. Kak, jembek aku. Aku I love you nenggone sing teko dhisik mau. I love you semuanya. Iya ngono tapi sing tuwek gak atik. Wah aku ngajak sing nom-nom malah sing tuwek ndisiki. CE gak apa-apa, dene lungguh 5 menit tak gongani. CE. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo saiki dibuktekno ya. Lek anak solih solihah iku iso dinikmati setiap saat, setiap waktu. Sebelah kene ya Allah tolong ojo rame. Engko lek sampean rame udan.
Iki mau perjanjiane gak udan syaratnya jamaah kudu tertib. Engko lek antek jamaah rame udan kok. Gak I love you aku. Males. Toko kari gegeri. Kak, aku I love you sing tekoe dhisik. Wek. Weh, tak terusno rungokno sayang, wis aja atik ngreken iki pengganggu iki. Iki makhluk-makhluk pengganggu CE. Ayo, pokoknya kamu perhatiannya ke aku ya. Aku perhatiannya juga ke kamu kok. Aku nggak merhatiin mereka. Ngapain? Dah, sekarang kita buktikan bahwa anak solih-solihah itu bisa dinikmati setiap saat, setiap waktu, kapanpun, dimanapun. Para jamaah, anak solih-solihah bisa dinikmati di saat sampeyan kaya. Anak solih-solihah juga bisa dinikmati di saat sampeyan miskin. Rungokno, sampean ki umpama kok ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, umpama iki kan sampeyan gak sugih. Lho ngono ana sing amin jarene. Umpama diamini. Sampean ki umpamane kok ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, umpamane kan saiki sampean gak sugih to. Umpama sampean ki kok ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, sampean duwe umpamane malah dibanteri lek amin. Sampean duwe anak solih-solihah iso sampean nikmati. Wong tuaku seneng biaya entek piro ae. Gak rugi bandani entek piro gak eman, soalnya anak isok mikul dukur mendem jero asmane wong tua, mengharumkan keluarga, membawa nama baik orang tua, bangga wong tua. Saman ki kok umpama ditakdir Gusti Allah dadi wong melarat kaya saiki iki, ya ojo mangkel. Saman lek sugih lungguhmu gak kira nduk kono. Anane gelem dongsong ngisor gedang iki mergo kasugih kok. Ana wong sugih lungguh dongsong ngisor gedang. Wong sugih gelem teko njaluk VIP. Nggih napa mboten? Gelem teko nang acara tapi yo lunggune njaluk didhewekno di tempat khusus VIP. Anane gelem ndoprok-ndoprok nyelempet-nyelempet dongsong-dongsong ya mergo melat. Tapi sampean aja cilik ati, ngene iki dalane Gusti Allah, sampean cek gampang mlebu swarga. Lho apa hubungane gampang mlebu swarga karo melarat? Padha-padha mlebu swarga ku gampangan wong melarat timbang wong sugih. Buktine, ayo saiki lek gak percaya. Aku iku wis keliling tutuk endi-endi, ceramah pengajian nduk endi-endi. Rata-rata sing nekani pengajian iki wong melarat-melarat. Lho kaya ngene iki lho sing sugih cuma pira, paling ya mau iki tok lho. Iki yo gak sugih temen ya rodok ngono ae. Lah sing ndoprok-ndoprok ki rata. Lho. Ayo saiki tak kei bukti meneh. Woi. Woi. Sing teko nduk pengajian wong sugih karo wong melarat luwih akeh wong. Mulane meneh nduk akhirat sing mlebu swarga wong sugih karo wong melarat luwih akeh wong. Nduk nggone sampean sing sregep-sregep salat jamaah, nduk langgar, nduk musala, nduk masjid, iku akeh-akeh wong sugih ta wong melarat? Wong melarat. Engko Pak Lurah yo juwarang salat jamaah kok. Ngapunten Pak Lurah. Mangkel yo wis wong fakta. Paling jamaah yo Pak Jumatan. Wong Kapolsek yo setel padha ae kok. Lho, soale Pak Lurah iki ngatur pemerintahan desa, tapi sakjane yo tetep sempat nek gelem salat jamaah. Yo. Ngene le maksudku. Sing sergep-sergep salat jamaah ki akeh ya wong melarat-melarat iku, wong sugih jawarang. Mulane meneh nduk akhirat sing mlebu swarga wong sugih karo wong melarat luwih akeh wong. Oh,
dengar Pak Lurah jeritan wong melarat sing sugih amblek iku mau lho. Oh anggrem, malah anggrem jarene. Mulane Bu, bojo sampean nek melarat aja diseneni ae. Sampean kudu syukur duwe bojo melarat. Iku ngono nyepetno mlebu. Di rumah sing apik nggih. Heeh, ya dibalsem, ya di blonyoi minyak kayu putih, nanti pawujeti rata. Ngene ya wis nyepetno mlebu swarga. Ngono. Bojo melarat diseneni ae tambah cepet mati bojomu. Sampean umpama kok ditakdir Gusti Allah dadi wong melarat ya, duwe anak solih solihah, iso sampean nikmati. Wong anak nek solih solihah iku wong tuane susah mikir ekonomi ngono, iso nglipur kok. Ketok ibuke susah, Bu, sing dipikir napa to, Bu? Enak ya mikir butuhan. Bu, ampun ngoten, Bu, ampun susah-susah, mangke malah ibu sakit. Dongaaken Bu, kula angsal pekerjaan, kula pengen bantu ibu, kula niki nggak ada cita-cita pengen berangkataken ibu umroh. Cerita diamini. Cek nyetrum apa? Ayo, sampean duwe anak nang gayane ngono ku seneng napa mboten? Ya seneng, gak sida susah ibuke. Lah nek anake gak solih-solihah, anake nakal, ibuke lho meneng mikir butuhan. Lapose Bu lenger-lenger digetaki yo malah. Ya mikir butuhan nak. Sing dipikir apa tiwas mikir, nek gak gablek duwe ya gak gablek, Bu. Enggak terus ngono sampean. Sampean sehat kaya ngeten iki. Duwe anak solih-solihah iso dinikmati. Seneng. Ngene iki misale ya, anak sampean ki sekolahe pinter, ngajine ya sregep, tata kramane apik, karo wong tuwa ya pinter basa, akhlake niku sae, maca Qur'ane fasih, azan cemengkling, sholawatan yo ngelik-ngelik, kon khutbah yo iso, ana acara kon sambutan anak sampean yo enak, sampean nak seneng ngono duwe anak ngono. Wayahe khataman Quran nduk masjid, tepak sing maca anak sampean, tajwide bener, makharijul hurufe ya pas, nang goyahe lagune ku enak. Sampeyan teko omahe ngrungokno atine sampeyan nyes, anakku iki kok sing ngaji ya Allah alhamdulillah. Nggih napa nggih? Tepak kumpulan wali murid nduk sekolahan, ana pengumuman teko gurune. Dimohon kepada orang tua dari anak yang disebutkan di bawah ini untuk naik ke pentas menerima hadiah penghargaan dan piala. Ibuke saweneng guyu ibuke, pokoke untune diketokno. Saking senenge mingkem diluke mbletat neh tar. Munggah nampani piale karo miring-miring. Nganti mudhun gak iso balik, miring ya. Saking senenge. Ayo coba misalnya saiki kumpulan wali murid di sekolahan, terus ana pengumuman teko gurune, diharap kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus. Iya, bingung delek rai sampean. Nggih napa mboten? Umpama sampean kok sakit, anak solih-solihah seiso dinikmati. Lho kula niku nate ngertos piyambak. Loh Bu, gara-gara iki rame lho gluduk iki lho. Gak ngandel omonganku. Rungokno, iki aku tak cepet-cepetan saiki. Kula nate ngertos piyambak dan itu adalah bukti bahwa orang tua keadaan sakit masih bisa menikmati anak solih-solihah. Kula ngertos piyambak, ana wong tuwa lara, lumayan penyakitnya serius, opname nduk rumah sakit. Ya mesti masa opname nduk gerdu. Niku kate bantah kok. Penyakitnya lumayan parah, mangan ngombe wis gak iso lewat impus. Bahkan ngapunten nggih, ngengek pipis iku diselang wisan. Sampai pakai alat bantu nafas. Apa iku arane alat bantu nafas iku apa arane? Oksigen, aja desa-desa ta. Ventilator. Oksigen. Malah kon niku ngarane tabung LPG jare.
Astagfirullahaladzim. Teko kari. Jawabannya gak tepak sisan. Alat bantu nak iya iki ya sing berkutuk-berkutuk iya. Lha iki malah ngomong ngene, iku ta sing berkutuk-berkutuk iku ta. Jan temen wong kene. Iya sing berkutuk-berkutuk iku lho. Plentu-plentu berkutuk-berkutuk iku lho. Tibake wong Wanakaya iki koyo ngene modele. Berarti iku penyakitnya kan wis serius to penyakitnya. Penyakitnya berarti kan udah serius toh. Loh, ngono iku lho gak ketara, gak kaya-kaya gak ngrasakno lara, iso mesem. Mergo apa? Dekne nyawang anak-anake. Anak-anake sing do nunggoki, anak-anake sing do ngepung lho. Ana sing ndonga, ana sing mijeti isik-isik, ana sing ngipasi. Ya Allah, aku mikir wong tua wis lara kaya ngene lho. Sek iso menikmati anak solih solihah. Ayo coba lek anake gak solih gak solihah. Ayo wong tuane lara kadang-kadang yo gelem nunggoki tapi yo mecut nyap ambek gremeng ibuke digremengi ae. Mulane Bu mangan apa-apa ku sing ati-ati. Ngene iki gering rasakno diomongi balak-balik lek mangan ku sing ati-ati. Aku ngene iki gak nunggu sampean tok, aku ya butuh ngurmat putumu barang. Antek lara ngono barang ngene. Lah iki obate kok durung diombe, iki ngono dhuwit, nah diombe obate. Antek gak sampean nombe, engko tak lotek engko sampean kok. Nah ibuke gak terus ngono. Wanakaya. Rungokno. Ayo saiki lane anake nakal. Coba wis sekolahe oon. Ngaji yo gak entos, gak duwe tata krama, penggaweane bengak kaya sing nduk sebelah panggung iku. Lah iku, heeh. Ayo, ngapunten. Ayo coba misalnya sepeda motor kenal potnya dibrong. Weng. Mulai mendem. Rambutnya disemir abang, hijau, kuning, coklat, ungu, biru, kaya nyunggi larani loh. Kopeng ditendek, bolongi ngombo terus sloboki cagak listrik. Awake iki bek tato, saenenge gambar kewan iki gambar nduk awake kaya kebun binatang mlaku lho. Geger iki gambare sing wedhus, sapi, kebo, jaran, garangan, luwak, macan rembah. Lengene tengen gambar bajul sing kiwa kene nyambik. Dodo gambari macan mangap, weteng gambari ula gawedhi. Madhep mengisor, ndase nduk ngisor iku. Gelo no ndase. Ayo ya apa perasaanmu lek duwe anak model ngono? Astagfirullahaladzim. Lah terus sama niku lek rumangsa gak melu nyumbang ojo cerewet kok. Wong sadar kari ngrungokno ae kok. Sapa ngomong pengen murah ya bojomu kon ceramah. Gregetan aku ngene sayang. Sampean sampai meneh nduk alam kubur, wis nang alam barzah, anak solih solihah iso dinikmati. Pun iki ngapunten sakderenge kula terusno lali kula wonten informasi. Kabar iki kudu tak sampekno nang sampean sik. Wong Wanakaya, wong Klapa 10. Sampean kabeh iki diluk engkas kate diguak nang kuburan. Lah iki apa maneh cidhek to Pak Kapolsek. Cuwidhek iki kuburane. Lho, sampean kabeh iku diluk engkas kate diguak mrono. Sampun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng koyoke didhisikno. Le, Bu,
Bu. Menelek sampean wis dipindah mrono nang alam barzakh. Iku gak ono sing manfaati nang sampean maneh, liyane anak solih solihah. Coba, omahmu sing apik lek bangun tek miliaran, nganggur wis gak iso nulung sampean. Tabunganmu sing di setiap bank itu ada, percuma wis gak ono gunane, gak iso nulung sampean. Tanahmu sing ngombone sarat-arat iku wis gak ono manfaate, wis gak iso ngrewangi, gak iso bantu sampean. Sampeyan umpama biyen duwe pangkat jabatan ala wis gak kanggo Pak Kapolsek. Halah wong kapten AKP lagi seret-seret kok ijen dan ya ngapunten lho aku lho sing no pundake wis bintang lho tak gojloki apa maneh lagi iki lho akhirnya ya kabeh malah dadi dulur gak trimo ya muduna ngono ae bengong ya Allah lho ngeten iki bahasa kula lho Pak Kapolsek wis gak kaget karena sudah tahu oh gayanya Abah Anja itu seperti itu bahasa akrab ngono mangkel ta yo nek mangkel masa sampean gak ngewangi aku Pak Kapolsek top muga-muga Pak Kapolsek niki wis pokoknya karire tambah saya terus muga-muga Masya Allah seneng aku ana Kapolsek gelem melu ngaji niki seneng biasanya kan gayane mek kliter nduk ngisor gayane ngepam tapi ngopi nduk warung nek iki kan melu ngaji cocok ngene iki tak dongakno mari ngene nang kompol jare ngompol jare ndan sing nyelek lambemu diluk gak ngerti iku urut-urutane pangkat di kepolisian ngono lho iki seret telu bareng ini melati siji iku jenenge kompol mari ngono melati loro AKBP mari ngono melati telu kombes ngono gak ngerti kok ngompol astagfirullahaladzim pokoknya jan wong kene iki ayu-ayu tapi wis rungokno to sayang sing iso manfaati sampeyan meneh nang alam kubur anak solih solihah amin napa wong anakmu kaya ngono modele kok insyaallah nonton ibuke ngono Bu sampean niku meneh wis nang alam kubur sampean duwe anak sing pangkate dukur jabatane keren gak sampean butuhno pangkat jabatan gak sampean butuhno sampean duwe anak sing sogeh mblegedhu salahe umek kae kok sampean wis gak butuh donyane anak sampean wis gak butuh sing sampean butuhno ya amal saleh anak kowe durung nang alam kubur wis sampean ya tuwa terus sakit apa maneh sakit sing dadi sebabe kematian aja nek wedi wong kabeh ya kate ngalami ae itu nggak ada yang diharapkan kecuali anak solih solihah tidak ada yang bisa membahagiakan orang tua yang sedang sakit apalagi menghadapi nazak sakaratul maut kecuali anak solih solihah paling ayem adem bahagia dikepung anak-anake sing ngaji anak-anake sing ndongakno anak-anake sing nalkin sing nuntun kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah anaknya sendiri ayem adem anaknya yang mengantarkan orang tuanya sowan menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah didongakno Wak Mudin dituntun Wak Mudin gak kaya dituntun anake dhewe soalnya Wak Mudin yo kadang-kadang ikhlas kadang-kadang enggak endi Mudine Wak Mudin lho nek anak ndongakno wong tua mesti ikhlas lah nek Wak Mudin yo kadang ikhlas kadang enggak ngono lho wong dikongkon ngimami tahlil nontok-nontok kok berkate gede ta cilik berkate gede ya kiai sak Indonesia ditawasuli kabeh ila hadratil al-Fatihah walau dolin amin summa ila hadratil al-Fatihah wa ila hadratil al-Fatihah
kabeh kiai ditawasuli summa ila hadratil al-fatihah. Bareng berkate cilik ya sing ngundang wong gak duwe berkat cilik tahlile suwingkat Fatihah ngono to. Wamudin iki lek nuntun wong sing kate mati kok ya kadang ikhlas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wene sabot iki Allah. Lah wonge dituntun wangel. Mudine iso gregeten kok. Cek angel iso iki. Allah. Mongko Allah ae gak iso ngono. Allah. Kaget terus matine mayu. Matine gak perkara dituntun, perkara kaget digetak karo Mudin. Lah nek anak kan mesti ikhlas, didekap orang tuanya, dipeluk orang tuanya, terus bibir dan lesannya anak ditempelkan ke telinga orang tuanya dengan ikhlas, telaten, sabar membimbing orang tuanya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oleh ambakane wong tua wis abot ngene. Allah. Wong tuane nirokno Allah. Wong tuane nirokno sapa ngomong persis? Matur suwun. Sampeyan padha nyengkakno aku ngono ta. Ya mergo sing nuntun anake dhewe wong tuane sapa neng Allah nirokno Allah tek mati dengan mengucapkan Allah. Ya Allah iku sing mancep nduk nggone atine husnul khotimah. Kuwi nang alam kubur takoni malaikat mungkar nakir tenang wis mancep Allah nduk kene. Oh gak adek kaget, gak adek wedi takoni man rabbuka. Allah. Wong sing dieling-eling iku sing mancep nduk atine iku, sing nuntun anake dhewe. Man rabbuka. Sapa pangeranmu? Sawante lek jawab Allah. Iku kabare ping 3 iku man rabbuka. Kabare aku ya gorong tau sian. Kabare ngono ndan ping 3. Nang keweras ngono malaikat iki gak ono sing malaikat alus ngono misale sing mati Kapolsek misale kan yo Kapolsek dilungkas kan yo mati. Yo kabeh dan kabeh Pak Lurah yo dilungkas padha ae. Urip nang donya mek dilu kaya mampir ngombe kok dilu. Aku yo tapi yo dhisikan arek loro iki. Sami Pak Kapolsek, Pak Kades sami sedaya nggih badhe pejah. Aja atik wedi Pak Lurah nek wedi didhisikno. Lah nggih mangkane tenang. Lah nggih padha ae malaikat yo ngono getak-getak. Nggih padha mawon. Iqbal. Ya Kapolsek lho jenenge Iqbal. Bal. Ngono. Man rabbuka bal ngono. Oh gak kate ijen dan saya mau nanya yo enggak. Ono malaikat tok sopan men. Ijen mau nanya ndak yo langsung ngono dan Masya Allah medeni. Mas yo digetak-getak kaya apa? Lha wong sing mancep nduk nggone atine Allah. Jawab yo enteng. Allah. Takoni maneh, man rabbuka. Allah. Maneh, man rabbuka. Allah. Lho ngono. Nggih. Monggo Bu Camat. Mungkar nakire teko. Iki lho tepak bakas malaikat mungkar nakir jenengan rawuh. Monggo Bu Camat, monggo. Ya Allah, ini lho Bu Camat iki lho di tengah kesibukan tugas dan kerja beliau. Nggih, monggo Bu Camat, nggih. Ya Allah, Camat kok ayune ngene. Monggo pinarak Bu Camat. Monggo. Mripatku ya durung blereng. Rumangsamu aku wong gak normal ngono ta. Ngono. Wong mripatku ya sik normal, durung blereng. Pun Bu Camat monggo lenggah sing sekeca.
Sampean rungokno. Di tengah kesibukan dan tugas beliau menyempatkan waktu untuk rawuh, memenuhi undangannya warga. Lho ngene iki jarang lho pejabat model kaya ngene iki. Biasanya gelem teko iku lek duwe karep. Lah iki bocah mati duwe karep apa coba? Ayo. Malah buwuh engko gak ketepaan. Iki wong sunatan bocah mat mosok gak nyangoni sing sunat. Tuan rumah suweneng melu keplok-keplok. Oh, salut saya untuk Bu Camat. Kowe ngestokno diundang karo warga, acarane syukuran khitan, camat diundang rawuh. Ngene iki cocok umpama cara dipilih dadi mbah apa ngono. Tapi ya teko ya aja mek duwe karep tok. Engko gelem teko lek duwe karep tok, bareng wis dadi lali. Ngoten niku enten apa mboten sing ngoten? Kathah to Bu Camat jarene. Gelem teko lek duwe karep ngono iku lho. Jarene wong-wong. Sapa meneh? Hah? Endi bulurae? Endi bulurah? Jenengan kok mboten nderek minggah bulurah. Ngrencangi Bu Camat. Mboten usah. Ya wis to mriku mawon, heeh. Ayo sapa meneh sing kate teko? Be ana menteri sapa sing kate teko? Bu. Kari titik mari ngene nang ayo ndonga. Bu Camat sambutan napa mboten? Sambutan nggih? Mboten. Berarti masih lebih menarik aku daripada Bu Camat. Oh, makhluk secantik ini loh. Tapi ternyata masih menarik aku. Matur suwun Bu Camat rawuhipun. Ayo ngaji maneh. Lewat kene. Jemput to Pak Kades. Niki mboten garwane jenengan. Tak pikir bulurah mriki. Iki bulurah besok ngono ya cipika-cipiki. Kula pikir bulurah garwane Pak Lurah mriki. Malah rundingan nang ndukur panggung. Pokoke wong wedok nek ketemu padha wedoke ya wis ngono iku. Iku bahasan kok regane lombok sekilo pira. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, walaupun orang tua sudah berada di alam barzakh, itu punya anak solih solihah masih bisa dinikmati. Ngono lho. Oi. Ketika orang tua nazak menghadapi sakaratul maut, yang paling diharapkan adalah dikepung anak-anaknya, didoakan anak-anaknya, dibimbing anak-anaknya, diantarkan menghadap Allah oleh anaknya sendiri, ditalkin kalimah tauhid oleh anaknya sendiri. Setelah orang tua wafat, tidak ada yang lebih membahagiakan ruhnya melebihi dimandikan jasadnya oleh anaknya sendiri, dibersihkan kotoran-kotoran tubuhnya yang tersisa oleh tangan-tangan anaknya sendiri, sebagaimana dulu tangan orang tua itu yang ikhlas membersihkan kotoran anaknya di waktu kecil. Tidak ada yang lebih membahagiakan orang tua setelah kematiannya, kecuali yang mengkafani jenazahnya adalah tangan-tangan anaknya sendiri. Yang mengimami sholat jenazahnya adalah anaknya sendiri, dan anak-anaknya yang lain berada di barisan depan sholat jenazah orang tuanya. Iki penting kula aturaken karena di masyarakat kita itu banyak salah kaprah. Ketika orang tuanya mati, tetangganya pada mensolatkan, tonggo-tonggone do nyolati. Lah sing anake dhewe gak melu nyolati, mek selintas selinting ngurusi departemen perbadokan. Niku anak keplek iku anan. Lha urusan ngono ku pasrahno wong. Iki ya engko masake ngene, sakmene ngene, iki ngene. Anaknya yang laki-laki ikut nyolati jenazah orang tuanya sampai mengantarkan ke makbaroh. Yang memikul keranda dari jenazah orang tuanya itu ya pundak-pundak anaknya sendiri. Yang memasukkan ke liang lahat bersama dengan lantunan-lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri. Harusnya seperti itu. Banyak di masyarakat kita yang prakteknya nggak kayak gitu.
tangga-tanggae do nyolati, anake lho gak melu nyolati. Engko wayah tahlil bengi yo ngono, tangga-tanggae do tahlil do ndongakno, anake mek riwi gak melu ngaji, gak melu tahlil, ngurusi badokan. Anak keplek itu harus dirubah. Ya sing wajib ndongakno iki masalah malah anake iku. Anake lungguh kabeh melu tahlil, melu ndongakno. Lah mari ngono baru ngurusi suguhan. Enggak kok biasa ya. Ribet ngurusi panganan. Malah gak melu ndongakno. Kok meneng sampean? Ya ancene prakteke ngono sampean. Lho rumangsa nggih temen. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti ketika orang tua sudah berada di alam barzah, nek duwe anak soleh salihah iso dinikmati. Coba wong tuane dibadalno haji. Ya Allah senenge. Padahal wong tuane nalika uripe gak tau haji, tapi hukume padha karo wis haji. Dibadali karo anake. Anake berangkat umroh, wong tuane diumrohno. Seneng. Anake nitip dhuwit jariyah untuk masjid, niat ganjarane dihadiahno kanggo wong tuane. Ya Allah seneng wong tuane ngalam kubur oleh kiriman BLT terus. Ya oleh subsidi ganjaran teko anak. Tiap mari sholat didongakno, kuburane ya di rumah diziarahi terus, ya tahlil, dzikir, ndonga nang kuburan. Lah nek anake gak solihah, ngrasakno badalno haji, badalno umrah gak ngira, jariyah nang masjid gak ngira, tambah wong tuane wis mati digremengi ae. Mati gak ninggali apa-apa. Enten sing ngoten niku saiki wong kipas-kipas iku lho. Halo. Halo. Lho. Ndongakno wong tuane lho gak tau. Misale sampean ngomong ngene, mosok lek mari salat gak ndongakno wong tuane. Lah wong anake gak salat. Kok ndongakno wong tuane mari salat? Apane wong salat ae enggak? Ziarah kubur wong tuane yo gak tau sampai kuburane bapake ilang. Ana lho anak kelangan kuburane bapakne iku. Enggak tau disobo. Gelem nang kuburan setahun pisan nek kate riyaya ngono iku. Iku ya gak zikir, gak ndonga, gak tahlil. Berangkat nang kuburane sang warit. Ambek kembang, ambek kendi. Toto kuburane bapake dibuabati kae. Pak, aku gak iso ngaji ya, Pak. Tak resiki kuburane, Pak. Srek. Mbek dikai kembang. Iki kembang, Pak, wangi-wangi, Pak. Pure. Ate mulai kuburane bapakne digerojok banyu kendi. Gerojok. Jare bapakne, "Kelilipen lho blok goblok." Lah kerontokan lemah. Gregeten aku. Lah anake gak solih-solih kaya ngono kok akibate. Mulane penting didik anak, Masya Allah, supaya anakmu kok iso mulyakno wong tuwa ning donya, nyuwargakno wong tuwa nang akhirat. Nggih? Aja lali nomor 1 kei ilmu sing cukup. 2 dididik iman sing kuat. 3 dibekali akhlak sing mulya. 4 didongakno. Ninggali bondo donya ya apik lek duwe sampean. Kate ditinggalno sapane gak anak. Tapi aja nemen-nemen kecelik sampean. Rumangsane lek anak ditinggali donya akeh terus jaminan uripe enak, rezekine kecukupan. Gak mesti. Wong rezekine anak ambek rezekine wong tua iku gak padha. Kadang bapakne sugih, ibuke sugih, mati karo diterusno anak, anake melarat. Wonten apa mboten? Sampun jawab kathah modele kok kaya nyukurno ngono modele. Gak mesti, kadang bapaknya melarat, ibunya melarat, mati karo diterusno anak. Lho ngono ku ternyata anake ya melarat. Wis gak kaget terus kulino. Bapaknya gak duwe, ibunya gak duwe, mati karo diterusno anak, ternyata anake sugih. Malah bapaknya, ibunya, keluargane iku dilungakno haji ambek anak-anake iku. Ngono masalah rezeki wis ditata karo Gusti Allah. Anak itu yang penting dibekali 1 ilmu, 2 iman, 3 akhlakul karimah, nomor 4 aja lali didongakno. Pun ngaten sing kula aturaken. Sama niku tekoe kari padha karo camat
Mesti ngono ngrasani ngene, ngaji mek duwi lu. Ya gak perkara ngajine dilu, anjene tekoe kari. Lho aku gorong jam 3 mau wis mulai ngaji, lah iki wis 4:30, berarti wis 1,5 jam lebih. Kok gak krasa, antene sampeyan seneng. Wong iku lek seneng Mas yo suwe krasa. Rumangsamu dilu, aku wis umur wisan. Apa? Ayo kene tak kei sarung mangga kene. Iki sampean, heeh. Ya nduk kono ae. Nduk kene ae. Nduk kene. Nggih, nduk kono ae gak apa-apa, temriku mawon. Ngarepe panggung mriki, ngarepe Pak Banser. Ten ngajenge Pak Banser, monggo. Bu. Nduk ngarepe Pak Banser, moh awakmu teko kari kok. Jaluk sarung. Ayo kene. Ayo kene iko. Pun temriku mawon, nggih, nduk kono ae. Ayo salam sik, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Barom Siti Romlah. Ya ngono ditakoni namine sinten? Barom Siti Romlah. Panggilane Barom. Mbah Rom. Nggih. Mbah Rom tindak mriki kalih sinten? Piyambakan Melampah napa numpak sepeda motor? pedang motor. Saged. Saged. Melaku pinten wau? Banter to alon-alon wau? Sedengan. Mboten boncengan kalih sinten-sinten? Mboten. Daleme pundi sampean? Kelapa 10. Asli kelapa 10. Masya Allah, lah sing kelapa songoe nduk endi? Sampean loket mau lek ngaji semangat temriki. Nggih lah. Sampai suarane Seneng banter. nggih, seneng. Padahal untune wis katentek. Mbon telas kate-katen teh. Sampeyan mbasaken ayo. Tukono apa? Tukono untu. Untune sapi nggih gak apa-apa. Aku duwe tapi watu kombong. Ya apa dipasang nduk kono. Alhamdulillah ya rabbil alamin ditawani watu gombong. Lapa jare sampean kok suweneng iku seneng apa maksudnya? Nggih seneng ngrungokaken anu pengaosan. Pengaosane sapa? Nggih, sampean nggih di mana-mana sok peneng kula. Sampean weruh iki jenenge sapa? Arwan Jahe. Anwar Nyahet. Anwar Janggut. Mesisan gemes kula. Mangkane sampean gak tak oleh munggah, atik arek iki munggah aku mesti diuyel-uyel mesti. Iya kan? Nggih. Lho temen. Mangkane gak tak oleh munggah. Lah sing uyel-uyel aku sik enom ngono gak apa-apa lah, ngono modele. Kaya semaput aku. Encene pun sepuh. Wis sakniki sampean pun nate ndugeni ngaji kalih kula ping pinten? Gewelek. Delok kula teng radio, teng TV. Ya Allah, jan kalah aku karo Mbae Karah. Kalah temen yo kalah. Kapan malih kula mboten yang tiang nyanggap ya. Nanggape mriki nggih kula tekani ngriki ngoten lho. Heeh. Tapi sing langsung ngeten iki wis ping pira? Nggih pertama niki. Sawer. Enak sawer-sawer. Yo kok dhisik sing sawer-sawer sampean tau weruh ndongone TikTok, ndongone YouTube tau weruh kan? Nate. Lah iya iku tak kei sarung cap mangga, tak kei dhuwit. Sakniki napa? TV. Ya tampil sik. Biasanya lah tak kongkon nyanyi dhisik. Nyanyi napa? Tak karep nyanyi apa sampean? Balonku ada 5. Heeh, gak apa-apa. Ayo nyanyi sik, ayo. Tak karep, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau tua, hatiku sangat balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Tepuk tangan. Mbah Rom. Sawer. Nggih, Mbah Rom. Selamat
sampean sukses. Alhamdulillah. Sukses. Ya, amin. Wong sakmene kae gendeng kabeh gara-gara sampean. Sampe dongaken man usaha kula. Usahane napa? Usahane napa? Biasa kecil-kecilan. Lah nggih napa? Ayam panggang rakyat. Ayam panggang rakyat. Rakyat. Berapa 10? Lapo kok dikai jeneng ayam panggang rakyat? Ya, sing tumbas mboten mah gede-gede wong cuwi-cuwi. Bu Camat gak tahu tuku nduk kono. Mboten. Ya kok maring ngene tak kokone tuku. Alhamdulillah. Ayam panggang rakyat Mbah Rom. Nggih, Mbah Rom lah. Mbah Rom lah, tak Kelapa dongakno. 10. Tak dongakno laris. Nggih, amin. Barokah. Amin. Putrane pinten sampean? Putrane 6. Cucune 10. Cucunya 10, cucu 10. Ya Allah. Putranya 6. Hebat. Wong model kaya ngene kok ya manaan ternyata. Hebat tenan jenengane. Top. Hebat kaya raya. Amin, Masya Amin, Allah. ya Top. Amin. Lu tenan yo temen niku. Nggih. Ayo saiki ganti sholawat saiki, sholawat. Kok tak kai. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illahi tanhalu bihil uqaduatan fariju bihil kuradu wa tuqadha bil khawaitu wa tunanu birghaibu wal husnul khawatimi wa yustasqal wa mamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adati kulli ma'lumillah. Ya Allah, kula salut kalian Mbah Rom saestu. Amin. Wow, cengengesan begitu maca sholawat nariyah iso khusuk dene. Sawer. Umat maneh. Mbah, sampean ki wau mau sholawat nariyah pun sae khusuk. Lah kok iso kumat? Sawer. Kumat maneh. Ya ngoten itu manusia. Saiki tak paringi sarung sik. Ndi sarunge? Sik mantun ngeten sawer. Ah, iki sarunge cap mangga. Ayo sampean gawe kata-kata sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Apa ngono? Sarunge ya apa? Meneng to? Sarunge ya apa? Liyane meneng. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga. Ya apa? Liyane lo meneng. Sarung dipakai, sarung mangga. Hadiah untuk bareng lah. Gak iso terus wis ngono ae. Wes, sampean yen nerusno, liyane meneng aku sing ngaiti. Nggih. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Sarungnya dipakai, mangganya diapakno? Mangganya dilupas. Mbah Rom. Nggih pun kula njaluk tulung sakniki Bu Camat sampean dongakno. Ayo. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mugi-mugi Bu Camat mugi-mugi Bu Camat dados napa? sehat awake ya. Terus Amal ibadahe sampean paringi tambah rezekine. Nek gak ada penyakit di angkat kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anak-anake ingkang dados ingkang anak saleh-salehah. Keluargae dados sakinah mawaddah warahmah. amin. Ndongakno wong aku dhewe. Masya Allah, Bu Camat, mosok didongakno sik ta. Sing awet Bu Camat wae. Sawer. Lah iya sampean ku tak gelekno dalan. Lah saiki ana wong didongakno mosok gak ngekeki apa-apa rek. Nggih. Mangkane ayo Bu Wah, Camat. Bu Camat maju. Wes aku trimo dadi maklar ae. Ngene Bu Camat.
Dongakno kok. Salatullah salam. Ditambahi sholawat badar. Ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sawer saking Bu Camat. Mugi-mugi Bu Camat seger waras. Amin. Alhamdulillah. Ganti saiki Pak Lurah dongakno. Ayo. Oke nang siap-siap jenengan Pak Lurah. Ayo Pak Lurah didongakno. Ayo. Iki wargane jenengan kok. Ayo Pak Lurah dongakno. Bapak kepala desa lek mboten beto utang sehat. Sik. Lek Pak Kades mboten beto kersane utang Bu Camat. Ayo. Utang Bu Camat. Ayo dongakno Pak Kades dongakno. Bapak Camat, Bapak Lurah, kula mbaremlah dekat tangga sampean. Sampean kula dongaaken seger waras. Amin. Rezekine lancar. Amin. Amal ibadahe muga-muga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Stok aja terusno padang kubure jembar dalane. Ayo lanjut. Kuatir Pak Lurah aku engko tekan. Ayo lanjut. Mugi-mugi keluargane Pak Lurah ndadosaken sakinah mawaddah warahmah. Amin. Anak-anake ndadosaken anak ingkang saleh salehah. Amin. Lan diparingi Gusti Allah sehat wal afiat. Nek enggak ada penyakit diangkat kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sampeyan kok kaya dukun ngono modele. Pencene dukun. Dukun ajaib. Sawer. Salatullah malih Bu. Niki perjalanane mendotan. Salatullah salamullah ala alhamdulillah. Pak Lurah sabar. Rasulillah. Salatullah 200. Salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi sing maringi kula saweran diparingi suwe sawake. Amin. Jambak. Ya Allah. Amin. Pak Lurah kula suwun sabar enggak ada ingon-ingon ngaten menika Pak Lurah. Paringi sabar ya Allah ya Karim. Mbah Rom, Pak Kapolsek dongakno. Lah rumangsane aman ngono. Padha ae kok. Bapak Kapolsek hati-hati nggih siap-siap. Terakhir aja lali dongakno munggah pangkate. Ayo. Nggih. Ayo. Bapak Polsek. Pak Kapolsek. Bapak Kapolsek pancen mboten saged ya wong cuwili nggih mboten saged ngarani ya. Heeh. Kula dongaaken sampeyan awake seger waras. Amin. Sehat. Amin. Rezekine lancar barokah. Ndadosaken keluarga sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak ingkang ndadosaken anak ingkang saleh salehah. Lan diparingi munggah pangkat malih teng ngekei bareng kuwata lebih daripada Ayo Dan. Aga salatullah salamullah Bareng. ala ta'a Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Durung nyampe ere. Gak ngono, Mbah Rom. Gak ngono. Iki lek nontok diwadahi amplop, koyoke kate dikekno aku asline. Berhubung saiki Pak Lurah tak tarik pajak, akhirnya dadi rezekine sampean. Alhamdulillah. Berarti muga-muga bisa dadi umroh. ya Allah Pak Lurah, apa Kapolsek jenengan didongakno umroh. No, paron ya karo aku paroan. Gak kata buka gak. Iki rahasiane Pak Kapolsek. Wis enak rek. Bondo tipis ngene munggah pangkat rek. Alhamdulillah ya saya minta didongaaken tiyang kuat niku selawatan. Alhamdulillah matur nuwun. Alhamdulillah. Wes. Pon.
Nang salam. Matur nuwun sanget ya. Nang salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, duitku aman. Yes. Duitku aman. Lali aku apa durung nyawar. Kasihan deh. Lek wis mari salam wis ditutup. Ya dibuka malih kena lah. Dibuka malih kena. Lho jan wargane Pak Lurah iki masyaallah tenan. Mbah Rom. Abah kula dongaaken panjang umur, mbenjing kali rezeki maneh nek kula ningali malih tak dicawer tambah kuwet dhewe. Amin, alhamdulillah, ya rabbal alamin. Matur suwun sanget, masih sing gak ada damel, ya. Kula baraken sehat. Mungkin kula sampeyan iki jajan sing wae anakku wae gitu wae. Iki nasiratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing duwe gawe kok Bu sinten? Bu Mutmainah. Nggih, tapi apa dikai jajan kayak ngombe mbek roti mang. Sing abang iku lho Bu Mutmainah. Muga-muga lancar kabeh. Nggih, matur nuwun. Heeh wis setengah 5 rek. Hampir jam 5 rek. Kula nyuwun pangapunten wis waktune entek gara-gara Mbah Rom. Nyuwun pangapunten sanget. Matur suwun Mbah Rom, matur suwun. Masyaallah matur suwun sedaya jamaah kula nyuwun pangapunten muga-muga maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala